yo krungu suara kancaku lawang lah. Jadi kudune hati-hati. Aku tapi kok dengar krungu suara nang omahku lho. Ojo ngene aku. Durung siap nek ana kejadian opo ya. Nek lemari iki opo, Mbak? Kaya buku, Mbak. Besok marani. Yo. Kamu jadi kita dua kalau ada misalnya Bisa jalan. kita mau coba itu gimana? Yang pertama kuncinya salah satu hilang yo apa itu ketutup kafe. Wis tak duga, iki soalnya kudu undang biasa iki ya kudu nulisane kantor iki. Berarti ada itu rasa mikir siji-siji, kudu bareng-bareng. Ya lho iku aja mek wedi tok ngono mikir. Oke. Tapi aku sing paling murid dhewe soalnya aku gampang tengah. Wes aku sing mimpin yo melu rutene golek iki, peta iki yo gek pindah ruangan. Iya. Iki ono rak sing kebak bledok tapi nek bungkus sing sejol dhewe iki. Jajal bukaan wae, Bud. Aja tak bukae sik. Iki enek catetan isine puisi. Kuncine kaping 3. Kuncine ana ing kaping 3 saben larik puisi. Jajal. Lah iki gampang nih, jajal lak macane. Kat. Baris pisanan tembung katelune 5. Baris loro 7, baris telu loro. Jajal digabung ae angkane yan. Lan sing terakhir 9, tegese kode lengkap 57 29. Jajal dijajal ning gembok ae menawa cocok. Kebuka mung kabeh perhitungan dhewe. Yes, mulai seneng aku. Aja seneng sik. Iki ruangan kepisan, ade kudu waspada. Yo dilanjut permainane, dolanane mlebu ruangan iki. Iki komputer. Wah, Aku jalan barang racun itu. Aku dudu anak IPA, aku dadi orang IPA bener senang iki. Eling-eling ku racune ku sing paling bahaya wong ijo. Itu juga saya dadi warna hijau itu. Ini metu yang kowe kira dadi hijau iki.
ora ngerti yo. Aku salah karo Jon, kowe minta banget. Aku mau ngeleng pelajaran biyen. Yuk, coba untuk waktu. Yo. Wes, Jamnya kayak ngadepin jam 10 bujul seperempat ya. Kata Jon mungkin kodene iki. oh, tak catet iki. Terus iki nek ruangan sip sing anu tanggane abang iki beda karo liyane. Coba disusun. Coba tak susun manut tanggal menawa oleh jawaban. Coba. Pesene metu. Pocone pengkhianat ana ning kowe-kowe kabeh. Lah yuk, iki tadi film detektif iki. Iki enek mesti ana sing ngatur. Berarti ki ana sing ngatur soal jebakan dhewe salah sijine dhewe. Dene ora panggilan peta dudune nek ngarep mau. Muga-muga ora ana dhuwit kaca. Aku wedi lah nek sing medeni. Kowe kok ngono wae wedi Jon. Aku yo cepet gek metu saka kene. Yo, kaca iki kok ketok beda, kabeh ora padha kaya biasane iki. Duh, ya. Ning kene awakku dadi kaping 3 ya. Panggilan ki suarane beda, itu kaca sing biasa. Tapi suarane padha. Aja guyu. Iki Jon, kok kowe ngobrol karo sing gawe jebakan iki, Jon? Sedina sadurunge undangan. Kan wis tak omong, Jono sing ngatur kabeh iki. Kowe pengkhianate. Toh aku ora iso ngrangis saiki. Ya wis pengen selamat melu aku. Ade kudu percaya, lah nek kowe ngapusi adene piye iki? Ora ana pilihan liyane. Wis to, melu aku. Sing roh dalane mek ora aku. Aku tetep ora nyaman karo kowe, Jon. Ngopo ora ngomong sak dulu. Tombol metu iki jebakan. Nek dipencet kabeh lawang bakal ngunci. Aku wis maca mau soal larangane. Aku dipaksa wong sing ngalim keluargaku. Kabeh iki ujian kanggo nyari kimia sejati. Sing iso nggawa kelompok metu saka kahanan sulit. Apa maneh kuwi? Kabeh iki dolananmu. Ora usah perdebatan saiki. Aku iki wis siap untuk saiki. Aku kabeh iki. Iki kabeh nang panel, Jon. Wes listrik mati, saya ayo metu. Tuh. Loh, Jon ndi kok ora nek? Mbok, lek kowe ora ngerti nek. Ora nek tapi kan fotone dhewe tulisane dolanan anyar bakal diwiwiti iki. Berarti ana sing ngatur dolanan nek. Sopo? Jono mosok. Aku ora ngerti, tapi saiki mek wong loro. Ya aduh saiki kok iso balik nek. When they call my name, they think I'll come running. You never did the same. So good at giving me messages. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Denny Satria Ramadan dari SMK 3 Boyolali dari kelas
12 TKR 1. Saya di sini membuat tugas bahasa Jawa, membuat tugas horor logika. Terus saya memerankan sebagai Jono. Perkenalkan, nama saya Vinda Bril Yusinata, absen 29 kelas 12 TKR 1. Saya memerankan sebagai nama Rian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ariel Bronudin dari kelas 12 TKR 1 absen 23. Di sini saya memerankan Budi. Sekian dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.